sandangane dienggo sik nggo kacamata. Kacamata sik Bu ben cantik. Heeh, men kaya Japar. Wah. Lah iki. Lah rak tenang. Kowe mesti saya memek kowe iki anggere ngene iki. Lah wong ora kacamata kowe ora weruh kok aja ora kaca. Lah. Oh, ndak suweng ta iki. Tak kira apa. Sok ben mbokne memek anake petong iki mengko. Dadi aku sing remuk iki engko. Ya ora apa-apa, salah pancen aku nek mayang ning daerah Mego sing gurung-murumukan kowe kok. Lah ya. Sembah nuwun. Laron kan wis ilang wulune rak irit-iritan ta. Yo ngarep dhewe guntenge iki lho iki. Gunteng ya apa? Gunteng iki sing nyokot. Ah, pun. Kayak mriki, Pak. Wah, ayo.
Nah, pun. Rada rene geser. Ora banter-banter. Nabrak malah. Ya. Dicaosi mik, Mbak. Monggo, Mbak. Wis. Ya. Dicaosi mik. Wah, gayane. Iki lucu lho iki. Mike mburimu kuwi. Lah karang terpingkingnya saya itu kok nggih. Nggih, Mbak Jen. Kula nuwun yu Limbuk yu Cange. Nggih, kula nuwun Mbak Cange. Nggih, Mbak Cak anu kula nuwun Mas Jafar, Mas Fajar. Iki wong loro jenenge mung diwalik asline. Napa? Iki wong loro jenenge mung diwalik. Kula gumun lho sampean iki. Pripun ta? Kula tepung kalih Mas Fajar pertama teng Prambanan nika. Nggih. Lho, asmane sinten Mas? Fajar. Lho kula kelingan sampean. Lho kae Jafar Fajar ming diwalik kok. Niki kembar siam beda bapak karo simbok. Oh, nggih. Maksud kula kembare jenenge kembar kok ya picak kabeh. Ya ora apa. Ku arep muni apa? Arep urun rembug apa? Aku ora urun kok. Aku wis engko bakale diuruni kok. Malah Seneng aku. anjur mung diuruni. Matur sembah nuwun. Mas Fajar kok dugi mriki. Karena piyai loro kudu ngaturake selamat Dies Natalis kagem Istiper. Ayo salah siji-siji. Ayo. Aku sih pokoke sih. Kowe sik sing nom. Ayo. Cah nom kudu dadi Enom tuwa padha wae padha ora weruh kok sing enom. Ah iya ning lah le metu sikik aku kene keri. Kok sik metu sikik kowe piye? Sing metu sikik kowe sing peteng dhisik kowe napa piye? Nah, rak ngono. Ya. Ya kowe sik. Nggih, kagak selamat Dies Dies Natalis Institut ke-61 Institut Pertanian atau Instiper. Semoga tetap menjadi tetap jaya dan bisa merekrut mahasiswa menjadi mahasiswa yang sukses. Amin. Bisa membantu bidang kepertanian, apalagi bidang pemasyarakatan. Amin. Apik iki Mas Fajar iki ya. Biar ngomong apa? Dan di samping itu Kok di samping itu piye? Kok nek samping wong adike padha Dewe-dewe. karo kowe kok. aku maksudnya di sampingmu ngono lho, Jal. Nek sampingmu ki aku. Lah iya. Kok iso iki lho? Iso wae karena digawe kok. Sepano sampean ucapan dhewe ora neruske Mas Fajar. Aja terus ke aku, emang niru nih akeh tunggale kok. Modar ora. Wah, iki kanca ya demit sebulane. Aku demit kowe setan ya. Ayo. Nggih, mugi-mugi kanthi Dies Natalis ingkang kaping 71 menika Institut Pertanian utawi Instiper saged menghasilaken mahasiswa-mahasiswa utawi mahasiswa-mahasiswi ingkang dados petani teladan di Indonesia, karena sekarang petani di Indonesia mengalami kemunduran dan mudah-mudahan dari Instiper dapat membangun dari awal lagi sehingga membuat petani di Indonesia semakin jaya, maju, dan stok pangan di Indonesia semakin melimpah. Salah. Ucapanmu tetep salah. Lah pripun ta? Ora ana wong tandur kok maju teneh ngerusak. Oh, nggih. Tandur itu mesti. Oh iya. Pertanian maju. Ayo tandurane bubrah kabeh kok ya. Aku takno tandur ki mundur. Soal iki aku tahu nandur ki maju. Oh. Tandur apa? Nandur masalah. Iki apik iki nek digumpake ngono terus digawe viral no dagelan tunanetra. Iya. Nggih niki memang kula wonten ngandhapun rembugan badhe buat kolaborasi dagelan netra budaya. Apa? Netra budaya. Netra budaya piye? Jenenge salah kuwi. Netra wis ngarani mripat, budaya ki seni. Dadi maksudnya nek netra budaya ki nek mripate sing apik-apik upama sindha ya matane blalak-blalak. Nek wong bagus ya matane sing apik. Netra lurusno wong ora weruh kok budaya. Maksudnya ngeten lho, Pak. Maksudnya niku netra budaya niku tegese apa kuwi mau? Tegesane rokok. Ngeten dua dagelan belum ada nggih Pak, dua dagelan yang tunanetra. Jadi saya berdua ini menjadi generasi para pemuda-pemuda kami yang sudah becak. Mboten wah iki angel iki. Angel. Omong mau ra sinau kok kon muni gampang. Kowe omong wae. Penerusmu ki
Nggih, poin intinipun badhe nderek nguri-uri budaya. Ha wis ngono malah apik kok dadak. Ngono kuwi wae. Iki nek dikei bulet-bulet kaya mung judeg dek. Lah iya, aku judeg kok. Kandhani kowe iki mikir olehmu mlaku wis judeg kok asline kok ya. Lah ya aku ya gumun lho kamu. Ah iya. Mlaku mong sempek sik tak Piye? anu. Piye? Bencong kae lho. Kayak kok mati iki piye to? Apa? Bencong lampu sing nang dhuwure Pak Dateng. Heeh. Kuwi mati. Heeh, jan ra ketok. Heeh, ra ketoke. Ketoke kon ora nang lampu padang blas ya. Ora eneng lho mati. Ora aku jane iki dorine iki do ndelok apa. Sing delok ya Sing ndelok sapa? Ora Oh, kene mung ngrungokke kok Ngrungokke. delok. Ah ngrungokke liwat streaming kowe iso kok ndok cenanangan tekan kene. Ana ngrungokke lewat streaming lah mung guyang-guyu dhewe nang omah dikira wong edan. Oh, iya. sire meng oleh kancane. Ah, Oh, nggih. Saiki sing ngasto kendang Mas sapa jenenge? Fajar. Fajar. Nggih. Ya, sing nembang Mas Jafar. Nggih. Ya, ngono. Ya, wis. Ngenteni lek mantri. Ya. Duwe Dilek-lek nesu duwe asistene. Ya. Waduh pamit barang. Sik ya. Digandenge muni sik ya. Iya, pamit kowe kleru. Awang aku nek kene lek dipamiti kono. Nek kudune seliringan ki ngene iki to. Lek muni sik ya iki pasrai. Sik ya. Ya. Ngono penak. Ha iki ngene. Sik ya. Dadi ora pas ro raine, ning ora apa-apa wis ben. Iya. Nggih. Ah, madhep nek ngiwa madhep penonton ora apa-apa. Iya. Sakarepe wong dhek ajeng wajeng denengan ora weruh wayange to ya. Mbok wis ben. Kowe wis dikancani isih atos. Lah apa aku ki nek karo kae tak umpuk. Ya wis ben ora apa-apa. Dikancani ra weruh kok isih atos. Nggih. Mangga, tembange apa? Pepeling Om. Heh? Pepeling. Pepeling aku iso njaipong wae. Net. Si Fajar. Wo, deloken ngono ndelok kiprahe lah ya top kuwi. Oh iya, dibawani sik. Dek iki sing ra iso mung siji. Apa? Ndelok wong ayu. Padha kowe kok ya. Kowe iki ra iso ndelok wong ayu ning iso anak-anake kok. Oh, trike Mas. Trike Mas. Ayo, trike ya tinggal. Heeh. Dadi ngeten lho. Yu cange. Iya. Kula nek rungu wong wedok suarane kok ketok rada manis ngoten nika. Kula tatak mlaku karo nggo tongkatne. Tek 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 ngene. Lah aku nek ketok cedak tabrak. Duk. Ngapunten ya, Mbak, ora sengaja. Ora apa-apa Mas, rumah digandeng. Digandenge tangane digandeng ngene iki lho. Ngene iki. Nek jenengan coba, nek misale rada nabrak mesti matane mesti ngono. Arep tak unekke genti aku semelang nek dosa. Mbok muni ya kulinane ya muni men. Ning nek kula niku kajeng jane ajeng muni matane niku lara-lara lho kula niku. Sebabe? Lah wong kula niku muni matane mung sing ora duwe mata ki aku dhewe. Ya ora apa-apa ora. Ya, mangga Nggih. dibawani Mas Jafar. Wah, iso kuwalik-walik Jafar dan Fajar. Rukun Islam kang limo puniki. Wah, saiki suarane didandani semelang nek kalah ro Fajar. Ora kok. Niki guru kula jane. Sapa? Niki guru kula ya arep kok ngono kae. Arep Niki- atos-atosan. Kleru to, kleru di kleru to. Ya engko dijolke. Gayane sok ngerti. Ya aksi mon, aksi. Ketindakno. Kowe lah, pindahne nggon Jaipong. Pring Edan. para sasama. Rada do ngado lho, Cah, rada do ngado. Karo tangane iki pas ke nggon tepakane kon nyekeli terus soalé nek ngeplak kancane. Monggo dados tak tunjung. Ora tak tundun ning tak tunjung. Aja nganti ditinggalke.
Piye? Mas Fajar, nek jaipong ki sikile ditaleni. Mbane sing taleni gulumu lho. Wale. Rukun Islam puniku Ketipunge dipaske nggo endi? sahatate kang angka 1 kaping 2 salat Urung rasa kesusu. Kok iso dene kang telu Ramadan nindake poso mbok ora kaya patung ngono kuwi par karo mlaku rono mlaku rene. Bongandon nindake poso ngono dadi ketok penonton sing ngadoki, wo kae penyanyi tenan nek sing cedhak jan weruh mripat mulai griyip-griyip ta. papat zakat ping 5 ngibadah haji. Anakmu pira to, Par? Kalih Wih, loro. Ah nggih. Arep tambah ora? Nggih, menawi planning menika wonten. Perencanaan untuk tambah menika wonten. Iya. Syukur. Ning anakmu ora tunanetra to, Pak? Alhamdulillah mboten. Adile sing kuwasa nang kene iki. Nggih, Kebesaran leres. Tuhan itu bisa dilihat dari sini. Nggih. Malah keporo kula diparingi sak paket, Pak. Paket apa? Setri setunggal kakung setunggal. Alhamdulillah. Monggo bojomu tunanetra to? Nggih. Kowe ya tunanetra. Ah nggih. Kok iso ndek anak? Ha iso. Malah ngirit lampu kok. Aku malah bayangke. Ayo bayangke piye. Awak jenengan dhewe nek ngono ku ya mateni lampu ta, Pak? Wes. Aku rasa dadak nguripke ket sore beres. Teko kleset rampung. Iki nang Instiper ya par kok malah ngrembug kok. Lho, pertanian iki yang bahas masalah tanduran lho, Pak. Lah iya. Lah Saiki nek masalah tanduran saiki bahasane Nggih. digawe kaya tanduran wis to. Oh, nggih. Lemu nyeblokke iki piye? nggih nyebloke nggih ngoten menika, nggih ta. Wah, anggeripun uger babanipun sampun dadi terus teplek-eplek diuruki rampung. Heeh, terus kari tukule ya. Lah, rak ngoten. Mangga. Rukun Islam sampurna. Sik, Nggih. ngenteni aba-abaku Mas Nggih. Fajar. Ya. Tak kuntak nang ning tak kuntak ora kewalik lho. Kuntak kun ngono aja lho. Tak kuntak. Yo, awas alon-alon yo. Yo. Wah, luar biasa. Wis wancine tansah dielingke. Wis wancine padha nindakake akan wis lumandang wayahe sembahyang tetepi wajib Dawuhing Pangeran. salat dadi cakake agama limang wektu kudu tansah dicoba
saka kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tinggal tindakan makin lan isa jagete prayogane ditambah salat sunahe aja sempono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin esuk wis wajine tansah dielingke wis wajine padha nindakake antar wis lumandang wayahe sembahyang kamu pangeran salat ati cakahe agama waktu kudu tansah dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah subuh luhur lan asar salat saya tingetoke tindak mungkar Ondel-ondel. magrib lan isa jagete kayogane ditambah salat sunahe Josono iku perintah agama kono ning donya mung sedelo sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin esuk munggah swarga Matur sembah nuwun. nggih Sesuk niki nek supaya pentase apik, nggih ajar joget ning ngarep kaca. lah Joget aku ki wangun apa ora? Sitik ning sengkring nih. Ajar joget ning arep kaca kon ngantil kacane to piye? Ya ora nesu, Pak. Ora, aku ora tau nesu kok. Iya. Ya waduh neneng Nggih. tenan. Aku barang joget kok malah ming pundake tok. Lah yo sasikile barang. Aku kuwatir nek gajul. Ora apa-apa sing gegajul ming piyaga kok ora masalah. Wonge lagi lunga sing Nggih. gajul sing ngrebab kuwi malah ora masalah. Ojo. Ya matur sembah nuwun Mas Nggih. Fajar karo Mas Japar. Ya. Sangoni no? Ya tak sangonane. Sak akil tekan kene nya. Nyaparnya. Kok sikik urung-urung kok wis ngadung. Ayo cenangan ora nabrak kotak ora aku senengan. Kae ngenteni sik grupmu kae. Gayane ya dikeploki ya. Iya. Oh iki tunanetra teko sijine. Iya. Ya Ciro lu. Pira? Biasane nek nyanyi ngono pira?
Ya, nyonya ditumpang loro ya. Nyo, tambani. Kiki. Kene iki lho. Ya cepet-cepetan saiki sik. Kosike. Tak neke tengah kene. Sapa sing entuk dhisik kuwi sing menguasai. 1 2 3, yo. Ayo, lu. Iya, kecekel Fajar. Nyo jabarnya mesake wis ora sambrambangi ngono. Ya, matur sembah nuwun nggih. Sing rumasa ndase gedhe ngarep. Aku bensine. Waduh. Nyenengke tenan. Iya. Golek wong songo neh, Par. Ya. Dadi sok nek nyumbang lagu ki wong 12 mlebu ngono ki terus aku suwe-suwe kukut le dadi dalang. Kukut kaya bakul wae. Lah apa-apa. Ya, kanyan bocahe nyenengke anak. Ya, matur sembah nuwun Mas Jafar karo Mas Fajar. Waduh dadak didabyang wong pirang-pirang wis nengke wae wong kuwi kulino medun kok. Iya. Awas ngidak ndase wong. Iya. Siji saka Klaten, siji saka ngendi? Gambiran. Ya ora apa-apa mak. Lah iya. Men seneng nembang kuwi lho. Ya mesti nek ndi kok ya mesti nusul. Ya Jafar karo Fajar kuwi anggere muni krungu jadwal awake dhewe nobleng bablas. Ya kok ya tekan ya nok. Lah ya wong ana sing ngetutke kok. Nek Jafar ki pancen glidik gonceng sapa-sapa. Ya. Engko nek mulih rangurande anu barengan kae terus turun dalan nganggo tongkat tek. Tak ndeki mobilku bareng apa Par? Mboten. Ya tekan ngomah nok. Ya. Ya kanu sambene sok mijeti aku si Japari anggere aku kesel mijeti demben pijet Japar iki mah dadi anoman aku. Kok dadi anoman? Tak takoni nganggo pelumas sapa, Par? Niku lho mung beto bedak ya wis bedak ora masalah. Ha ora weruh to. Lha bedak ya sak kayange kae biu. Bareng rampunge aku ngelo lho iki kok dapu aku kok senggono iki aku. Rambut barang dibedak. Kapok aku juwana. Dureng-dureng karo bojoku aku adus kono Mas. Ayo wong sing bedaki wong ora weruh ayo ora apa-apa ya ndena kaya ngono. Ana meneh nok mburiku ki mesti turu. Oh to ngantukan ya ngono kuwi ya anu jenenge iki sambene tukang pijat anggere muni pertama kaya ya nyek. Anggere sepi kan so liris. Kowe ngerti sikilku tak ubake. Ayo nu. Turu to sampean? Mboten kok kula ming kedep. Kedep kok 2 jam. Sing dipijeti turu, sing mijeti turu ayo wis sepi kae kaya patung. Heeh. Ya ora apa-apa, Mak. Yo diaturake no. Ya tetembangan sak banjure. Pamundutan ya iki mau tak dhisikke. Ya nyuwun kembang rawe karo mau sing nyemek-nyemek iki uga ana lumantar WA sing diaturke ning awake dhewe ya diparingke awake dhewe. Iya lumantar Mas Indra iki sing nyekel streaming kuwi no. Iya. Apa Mak? Kusike tak golekane kok ilang jenenge Indra iki. Oh iki apa? Nuwun kembang rawe. Oh iya. Sing disiwun saka sapa iki? Saka Korea. Oh. Transfer piro iki? 550. Oh, 550. Sing nyekar Mbak Kembang Rawe disuwun Mbak Agnes. Oh iya. Ora apa-apa diaturake. Yo. Diaturke sisan. Yo. Anu Kamsah Hamida saka Mas Pai Caca. Oh iya. Ayo diaturake monggo Mbak Agnes. Yo. Iki dalang-dalang kok teng jredul iki ngopo no?
Sajae Januari iki rada paceklik saja. Iya ana Mas Putut iya sing DG channel sing nyekel DG channel kuwi no iya wah kuwi pemburu subscribe iya kabeh dalang wis diupload nang streaming iya ngono ya Mak iya dalang sing wis ra ono barang diupload arepmu nek diperimpeni aku ya ben ra apa-apa karo Mas kadangku Mas Anom Dwijo Kangko. Oh iya iki ora rawuh bengi iki rawuh nah. Wah ya dodolan ora apa-apa. Heeh ya. Seneng aku nek do ting jedul ngono kuwi. Iya. Cerawung nang Yojo nang Solo. Wong aku nek dong mrei kae ya sok nang Solo. Oh. Ora ana wayang aku sok nang Solo. Ha iya. Monggo diaturake. Ngopo sengengesan Prastiwi? Serawung. Iya. Monggo. Dibawani sik. Ya, Mbak Agnes. Nggih, bawane napa, Pak? Neno. Kuwi wae sing kepenak. Ki Prastiwi mau dijaluki apa to? Oh, kon duet karo Pak Dukuh Paingan. Ya. Pak Dukuh Paingan ki sing endi? Ya, apa dukuhe pugeran kae. Udu, nek kae wis kulino kae. Kae saiki nyandang Matador. Oh. Iya iki engko bakal ya munggah kae mesti ya. Oh. Prastiwi LGG 500 e Pras ning nggon aku iki. Ha, senyum. Kowe kok jejer londo iso omongan londo piye kowe? Gayamu kaya basa Jawa ora pener kok basa Inggris. Ayo takoni apa-apa londone omong akeh-akeh banget. Pasti ming yes. Monggo, yuk. Ibarat wong numpak perahu ya matur sembah nuwun saka Pak Bardi ya maringi obat nyuwun lagu maringi obat masuk angin iya iki ana wiyaga-wiyaga sing do ungkris-ungkrisen iya sing gampang aja nganti lali ora gelem ngombe dicangar ana layange sik tak wacane no iya ana layange ana dite iya untung urung tak keke mburi nyuwun caping gunung mbok nggih
Lagu punika kagem Bapak David, Bapak Amin, anggota Dewan Kabupaten lan Provinsi. Matur sembah nuwun. Ya, diaturake. Nyo. Oh ana rokoke, tak cukuke sik. Ya. Ki obate sirup rong wadah. Ya, dienggo sak rombongan, sak tetes no. Ya. Tirta kabulayat sak tetes. Engko nek ngombe sak tetes. Pripun Kakang Tuna? Pedes banget. Nglakoni udu kuwi kok dipraktek. Lumampah tanpa welah Ing matyane jala temah kunjing anggen jong ning paku lingan ya nganggo gedruk ora langsung wae mah tak dendang ya monggo kembang rawe ya
lajeng ditalangi riyen mboten. Apane? Iku saking Korea. Kae njaluk sing nyetreming kae lho. Oh iya wong di apa kirim kene ora streaming ora ning nggon aku. Kira ten ngene Pak Seno. Biasanya ditalangi Pak Seno. Nggon aku wis tak tutup. Rekeningku wis tak busak wis ora. Ora nalang-nalangi wae anggere bengi nalangi esuk tak tileki tekor. Bengi nalangi esuk tak tileki tekor. Ayo wis rasa. Ya, saiki liwat streaming. Ya ora apa-apa. Kae Mas nyuwun Mas Indra Sanjaya kae. Ya. Apa njaluk putut kae? Ya. Iya. Wong kok rupane nyenengke. Ya ono dirupa-rupake wir. Tenan. Ayo matur sembah nuwun ki pamundutan meneh no. Ya. Pokoke aja nganti kliwatan ya Mak. Lah iya iki panyuwunan-panyuwunan ki kudu diaturake ki mau saka Ratu Boko Prambanan. Ya, nyuwun kembang rawe sing maune sing suwun Mbak Tatin lagi rada ora penak awake mengko ndak malah ijine saya suwe. Mula takon istirahat. Anu takon bedroom. Apa? Kuwi lho istirahat total kuwi lho. Rest area. Wudu. Luweh, hah? Wis ngerti karang tanggo dagelan nek tak kok dikandhani ora. Betres. Iya, atene ora lucu ora. Monggo Mbak Ika Suhesti mawawan wis pentas nang kene pelantikan BPD Kelurahan Meguarjo. Ya jenenge sambil mendayung sambil menyelam minum air no. Ya. Satu kali apa jenenge? Mendayung 20 terlampaui. Padha aku? Heeh. Aku ki satu kali mendayung 2 gunung terlampaui. No. Ayo saking bantere leku ngayuh kok. Iya. Ayo. Pripun Pak? Ora piye-piye. Ajeng menyelam. Piye? Ajeng menyelam no pripun? Senengane ora. Hawane kaya ngene kok malah menyelam. Lah hawane sumuk nek menyelam adem nek iki ling arani adem wong udane kaya ngene kok. Aja kowe wani apa nek udan ngene iki adus jam 8 bengi wani? Wani. Kan apa ora wani? Nek maksudnya ora wani iki tak aterke. Oh, dadak ngaterke barang. Lah aku ning jaba kok. Iya. Wonten dawuh napa? Iki caping gunung Mbak Ika diaturake. Mau kowe wis ditimbali ning Meguwa ta kowe? Nggih. Aku nek ora lantaran aku ora. Napa nggih? Lho Pak Lurah ki izin aku sik. Nika nek Mbak Ika niku kon campur sari kersa mboten. Lah nika niku fake campur sari. Fak kok fak. Fake campur sari, Pak. Monggo nek ajeng ditimbali. Oh nggih. Kowe bola-bali ditimbali mrene. Iya. Matur nuwun nggih Pak Lurah nggih. Jane niki mau wonten pesenan saking Pak Edi. Sapa? Pak Edi, kula di chatting. Edi sapa? Pak Edi kasih pemerintahan mriki. Heeh. Lagune bebas ngoten. Ayo caping gunung iki. Oh, caping gunung niki. Iki sisan gawe karo Pak Bardi. Oh iya. Pak Bardi sing nyuwun ki mau dinehi tolak angin. Heeh. Sampeyan tolak angin. Aja nyebut merek engko ndak rekoso le golek duit mak. Iya. Oke. Heeh. Mangga diaturake Mbak Ika iki asli saka ngendi jenenge Gunung Kidul. Iya. Ora nggo putul kowe kok ndegare. Puntelas. Ganti ungkrung, Pak. Ungkrung iki apa? Entung jati. Ular jati kuwi. Ular jati. Doyan kowe? Weh. Enak lho, Pak. Wih. Aku ki ndelok le ugat-ugat ngono kae kowe gila kok kowe kok senenge ra jamak-jamak. Ya jenengan ki piye kakung karo ular we kok wedi. Oh, ya mestine ora wedi gila. Lah bedane apa wedi karo gila ki? Ya gila ki beda nek gila ki kadang kala nek wedi ki mung wedi tok wit ular ngono kuwi nek gila iso gilap-gilap iso mlayu tenan ki mergo gila. Oh. Iya. Sesuk tak gawake men. Aja. Aja. Arep tok ijolke. Heeh. Emoh aku. Lah jenengan dene napa kok njaluk ijol ular? Ular jati omah oke banget. Ora tau tak unduhi. Besok tak unduhe ya, Pak. Konjar dundur ah. Lah dhuwur ki anu napa ulare cilik-cilik Ah iya, ngono aku ya padha ukurane. Ular jati.
Kuwi anggere tiba mengko dadi entung do dicutiki kae digoreng sing jeneng ungkrung ning Jalan Baron kae sak plastik iso tekan 100.000 lho no. Waduh. Ming sithik ya ming sithik nek dimasak jarene diuseng-useng ngono kae. Wah, aku ndelok le nyendok nu kerupuk. Kaya enuk banget kae. Iya. Wonosari iki apa terus ora dipangan? Lah nggih, gegremet apa-apa dipangan. Walang dipangan, entung dipangan, uler dipangan. Ning kono ki sing tentrem ki ming walang sangit. Aman. Iya. Aman. Heeh. Iya, Mbak Ika diaturake. Iya. Caping gunung. Ngono ya, Mak. Neno. Iya. Saben bengi nyawang bantere ra sama-sama. Neng son kontrol iso makpeng. Ya ora apa-apa. Yen memajang men kaya pendemunge Rusmadi. Tundang tak. Sarone kalah kabeh. mong karo jana kuning Tenang. Kembang wae. Iki mbiyen ming iso campur sari saiki bareng wis melu awake dhewe wis iso tembang apa-apa ya nak. Iya, ya murga penyanyi kuwi pancen ya kudu ngono. Mula penyanyi-penyanyi tak kandhani ngono nek umur 35, 40 ki ora payu nyanyi wis disusul karo sing umur 20, 21, 20 wis wah wis ora hot. Iya. Mula sakwise dadi penyanyi campursari belajar sinden. Dadi iso nek wis tuwa isih iso nyinden. Ya kaya Mbak Ria, Mbak Lian kuwi mulai belajar sinden. Ngono ya, Mak. Ika barang. Lah iya kudu ngono. Wis sesuk umur 40 munggah nyanyi langsung di kartu kuning ro penonton. langsung kodun. Turun. Iya njaluk ganti sing enom. Iya. Mula kudu sing nek sinden iki umur 70 wis suarane jek apik wis isih dienggo. Iya. Kembang wae weton gunung pacitan sarwi jana panas ya panas udan panas udan panas udan panas lengaling capek gunung mangga kanca-kanca misowa kabeh gunung. iki ngopo, Mak? Lah iki panggungku dinaiki panggung kok le ndosorke layang ming mak slep ngono.
Ndadak goleki ya. Iki apa? Oh, injet. Nah iki. Oh, mbako. Sakit mboten? Ora kecekel. Tulung Kak golekno Kak. Saka ngendi? Saka kene, ora apa-apa. Kowe rada jerum ngono. Ora ketemu kok wis. Apa to, Pak? Layang. Oh, layang. Lah kok le nresepke nang iki di panggung dadine tangane mung saka mburi srep ngono. Iya. Mbok saka ngarep mawon to, Pak. Mak aku seneng saka mburi kok. Kene ya ora ketemu. Heeh. Ki apa? Lho. Oke. Lumayan iso nggo tambah-tambah. Ya. Oh saka Banjarmasin Kalimantan Selatan dari Binuang. Dwi Sutresno. Oh ya. PWKS dari Binuang Banjarmasin ke Jogja dalam rangka liburan tahun baru dan nonton langsung Bu Cangik dan rombongan. Matur sembah nuwun. Jogja selalu istimewa. Sugeng dalu. Ya. Ora mau nyuwun lagu. Berarti ki ming dana sosial. Ayo. Lagune Sugeng Dalu niku wau lho. Endi lagu Sugeng Dalu ki piye unine? Enten. Piye? Dangdut nganggo keyboard. Sing piye? Sing coba nyanyekno. Alah, Piye to? Aku tak krungu. mau Sing piye? ndak? Sugeng Dalu, tak pundi? Mergo Sugeng Dalu. Besok mawon. Ya sesuk wong loro wae ya. Ya. Tak sanggo keyboard ra apa-apa. Yo. Nadyan waton sarta lanang Inomane banyu ya mangga dek jaman yo dek zaman berjuang jarak kelingan ning saiki ana ngendi yo yo nano jarene was menang katurunan sing sing ngandhen-andhen Sekar bisa nyamang gunung desa tapi yo
Lah saka Tanjung Sari Gunung Kidul no. Iya, Tanjung Sari. Kono kidul kono. Iya. Aduh pokoke. Iya Mak. Ayo sing arep linggo. Sing mburi mulih. Aja. Ayo matur sembah nuwun Mbah Ika wis diaturake. Ya. Ya dibajutke Mak. Mengko ndak selak entek wektune ya. Ki mau mbok menawa rada grimis sawetara. Pokoke aja sumelang no anggere grimis aku kandhanono. Anggere mune mulai kletik aku omong ngono engko. Aku ndangak sithik ngene iki mesti deres. Kuwi omongane ora. Yo, ngaturake monggo. Heeh. Wis ben tata-tata dhisik. Iya. Ngarep 5 pokoke. Iya kaya bis wae. Ayo gentenan Mbak Lian. Ya, ki pesinden saka tlatah kulon. Oh iya, Mbak Lian. Mangga Mbak, mangga. Katuran jumeneng. Ya. Nggih. Rasa dipisah ben iki. Iya. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Ki Dalang. Iya. Tuli mau nembang apa? Mari kiye. Apa kiye? Apa jenenge? Dies Natalis Instiper. Institut Pertanian maring Jogja kene. Nggih, Dis Natalis ini apa? Apa? Dis Natalis niku napa? Dies Natalis kiye ya kayak ulang tahun lah. Oh, Kayak kowe ulang tahun tanggap warsa. Tanggap warsa nggih. Ya. Alon-alon nggih Pak nggih ditata riyin. Ya ditata aja kesusul lah. Udan to nek. Ya. Omangsane artok tulak cara piye wis ora bakal iso. Ya wis ora apa-apa tuli mangsane udan kaya kowe dadi ya. Ya ora apa-apa, ngerti udane tuli engko adem. Iya cocok nyong iki. Anyes. Tuli anggere diudani. Diwai udan niku. Iya, awane tuli anyes kaya kowe. Iya. Nembang Mbak Lian. Nggih. Napa menika Mbak Cangik? Tuli nyonge keseng semaring tembang rika sing apa kuwi? Apa nganggo digendong ngarep kewer-kewer iki lho. Nggih, senengane sing kewer-kewer nggih jenengan. Iya. Tuli rika paham ya? Iya. Ora apa-apa sing penting apik tembange kaya kowe. Mesti jenengan kelingan pas dong gendong kewer-kewer nggih. Ya tuli cara Banyumas kan digendong ngarep tulin kewer-kewer klindange kaya kowe aja. Persepsine aja sing ora-ora. Gendong bojone napa putrane? Putrane lah bojone ya ora kuat digendong kok. Bojone wis ora digendong, dimbrukna. Tuli bojo dadi bojo kesuwen le. Kesuwen le bebrayan tuh dimbrukna bae rasa digendong. Aja kaya kowe, Pak. Apa? Aja kaya kowe nek karo bojo sing eman. Eman-eman kaya sinden bae lah. Ya, eman maksudnya kepriwe? Ya sing apa ya gemati. Tresna kaya kowe. Sing tresna. Ya tuli nyonge tresna maring bojo nyong. Ya iya ya kudune nyonge ora ming tresna maring bojo nyong. Ya kare sapa bae. Maring bojone kanca-kanca nyong juga tresna. Kali kanca-kancane. Iya, tuli dadi keluarga eman lagi. Iya, dadi keluarga dadi ya tetep tresna kaya kowe aja dikira sing ora-ora sih. Oh, okay. Mari kok mari apa? Ayo nembang. Iya. Iya. Mas Keter, bungurien monggo bungurien dipun tiling. Nggih. Biyen inyong isih cilik. Biyen inyong isih cilik terus saiki wis gedhe ya. Ya semene ya gedhe. Iya. Nyenengake kayaknya. Pitres ngene piye
ditresnani Biyung Rama. Iya. Dipun gendong kewer Kiye no. Cakepane nyong seneng banget. senenge nggon pas kewer-kewer tok Dipun gendong kewer-kewer kaya kowe. Tule ning ati maknyes kaya kowe, Mbak. Ora bisa mbayangna nyonge. ya iso dibayangna Iya, dipraktekna. Iya. Cocok kaya kowe. Kapan-kapan Rika nyong gendong. putrane Rika Putrane nyong wis gede-gede. Rina wangi dipun kudang Rina wengi dipun kudang. Iya, dikudang maring siapa? Maring pengendange kaya kowe. pengendang sing pundi niki pengendange niku enten kalih biasanya telu malah Iya, terus sing siji ora mangkat ki ya. sing siji ora mangkat Ya. nyobe langsung goleti iki pengendangnya sing siji nang endi Sing siji ora mangkat, tuli sirahe arep pecah. kenang apa Pak Ya mumet suwe ora ketemu maring keluargane, mumet kangen kaya kowe. Tuli iki pengendange sing iki bae sing pengendang sing pundi sing seneng ngudang pengendang sing pundi sih sing pengendang sing pas pener inyong lurus. sing bener inyong oh sing ajeng video call nggih Iya, aduh. dene ora sida video call sih Mas Tuli wis dipeteni ora sida video call, tuli wis konangan kanca-kanca. oh ngesuk ya Ngesuk ya. Iya. dijunjung aja lah Pak mengko nek anak tari piring teng daleme gari Apa yang sih? sing dadi tersangka yang kok nek ibune Mas Mantri nesu Bojone, iya maksudnya kue bojone aja ibune wis tua. bojone Nesu ya. kok jengkel gari Ya wis, kuwi perkarane Rika. kok darani etok-etokan ya Mas ya Iya. Edok katokan to kok edok. dijunjung Dijunjung. lanti sawah Tuli nyonge ora percaya ming dijunjung mari disawang. Apa ming terima disawang Rika? ya Matek Rika. mboten dikapa-kapa kenal lah Pak lah Jarene ora ngapa. disawang-sawang tok ngono Pak Kok ora dikapak-kapakna jarene ora ngapa ora kepenak kaya kowe. wong ora dikapak-kapakna be mengko Ngapa? ya Rika bingung ya, aja bingung kayak kowe. kepripun Pak turune teng mriki teng sekolahan kan nggih Nggih. nggih mboten pareng matur saru Kiye ngopo? Iki karo mikir le omong ki soalé. Ki ora saru ki tuli Ulang cara ya, napak Ronald. panjen kaya kowe aja mboten pikirane. napa-napa jane nggih Pak nggih Aja tekan ngendi-endi pikirane tuli sing saru ki pikirane wong. Iya. Nek awak dhewe omong-omongan jane ora saru, sing saru pikirane sing padha ngartekna. inyong nangis tulung Parikane parikane banyu masak ya iki titibakna apa Mbak? tibaknan apa sih Pak? Apa ya? Sing Sing- kepenak apa? Gubuk Kepenak. asmara bae ya? Gubuk asmara nggih kepenak Iya. teng gubuk mawon nggih Iya. Matuk cocok pokok. Mbok Cocok cocok ini. mboten teng gubuk Cocok. Aja kesuwen nang gubuk tulis cocok teng nang mriki nggih kata gubuk mboten
Ora nana iki sekolah nana ora nana gubuk. Gubuk Kata ya. kok kula wau liwat mriki kathah gubuk kok. Ning pun beda mboten kaya riyin. Tuli gubuk restoran, rumah makan. Dudu gubuk asmara. Gubuk niku nek car niki niku sing ngangge cor-coran niku hotel, Pak. Hah? Hotel lah. Sing penginapan. Oh, tuli rasa nginep Rika. Gubuk zaman riyen kan mboten nggih penginapan, Iya. nggih teng sawah, nggih ngaso. Niku nggih Ngesok. sami mawon nggih ngaso. Iya, ngesuk Rika rasa nginep nang hotel. Nginep nang omahe Nyong. Teng pundi? Sare nang omahe Nyong abae nang omah sing kulon. Sedayu nggih. Iya, cakaya aku. Kula wau pun mampir teng mrika. Wis mampir ya. Pun. Wis dijiani kamar. Sampun. Ya, ora apa-apa sakanane bae ya, Mbak Yen Dian. Ya. sewu nggih Pak Dalang kula teng dhuwur. Ora apa-apa, ora apa-apa. Nyonge ngisor ora apa-apa. Pancen kamar tamu ki nang dhuwur. Iya. Ora apa-apa, santai bae lah. Dianggap pemain dewek. Iya. Nggih matur nuwun. Iya. Tinimbangane bali nang Kebumen kan adoh. Tulis sesuk wis nyambut gawe maning. Nggih. Datang Bali bolak-balik nyopir dewek. Iya, kadang-kadang tidur turu. Mau nek turu aku. Tidur neng pom bensin. Bahaya kan? Iya. Luwung ngaso neng omahe Nyong bae ora apa-apa. Dasare longgar nggone. Nggih. Iya. Aman nggih Pak Dalang nggih. Aman Nyonge turu wetan. Ora wani Nyonge turu kulon. Mengko ndak diamper piring karo Mbak Yurika. Iya. Aja kuwatir. Ora. Iya. Ora klithah-klithih lho, Mak. Ora. Ora. Aku malah semelang ana sing klithah-klithih. Iya. Iya. Ora apa-apa. Mangga. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen aku lereng Aku
Matur nuwun Mbak Lian. Ya, kepareng ngaturake apa iki mau gubuk asmara. Ya. Ha iki nalwara sing pungkasan no. Ya. Diaturake. Saking Morosel jagonya internet Mataram Lombok NTB. Ya. Nyuwun tembang Ibu Prastiwi kalian Bapak Dukuh Paingan. Oh iya. Iki kudu diaturake iki. Heeh, engko ndak Prastiwi ora nyambut gawe. Ayo Pras. Jumeneng Pras, endi Pak Dukuh Paingan? Ya. Diaturi supaya tindak panggung kene. Ya, lagune mbiyen sing di duetke apa? Liwong kono. Ya gampang kuwi. Ayo Pras. Oh wis medun. Ya. Ora ketara saking cendhike kok ya. Halo Pak Dukuh Paingan. Silahkan naik panggung. Pak. Monggo. Iya. Ndi piyaine kersa tindak ora yo? Oh jebule dukuhe kuwi. Sapa? Sing Sapa? Dukuh Pugeran. Wis ben ra apa-apa sakanane. Wis kene sanane Dukuh. Rene. Kok malah aku mrene kok. Ya wis ben ra apa-apa. Ya. Iki ya termasuk dukuh sing ngerti budaya ya iya. Tresna arep budaya. Ayo nganggo sandangan matador. Ya. Kok kon rono ngopo? Kaya mbayar lakon-lakon. Modar kowe kok. Kowe mungsuh presidentku siji wis ora iki anu wetonan kayangan nih. Dijedio ning Kawah Condro. Condro Disapiteng. Piye, Bro? Ra piye-piye. Piye? Takoni sik, kowe dititipi apa? Kuwi dititipi saweran lho. Oh, kowe sok nyatut kek. Ora usah ngono kuwi. Aku agak ora seneng karo kowe. Lah ngopo andang malik, aku sih seneng ya. Kondrono mau ora gelem kok. Iki ngene, tak durungke sik. Iya. Ning sing kowe sing perlu sing paham ya, aja cubliyo karo aku. Ya. Kowe iki senengane Ngapa? cubliyo karo aku. Nah piye ta? Monggo aku ki ya iso cubliyo. Dadi iki aku ngene, makili Pak Dukuh Paingan. Trimo ora kowe? Ora trimo? Nek ora trimo? Mesti Matane mendelik. Wedi aku. Iki nang kene iki duka tok mata-matake. Ben mendelik medeni. Lagene ya wedi antara ambok 5 tak rampungi kok. Apane sing dilus kok? Ya. Saya ucapkan selamat malam kepada Bapak Rektor, Wakil Rektor, beserta Prastiwi langsung ngapurancang. Ra iso nek kon apik aku. ucapkan selamat Dies Natalis. Saya kebiasaan ketempatan Menwa untuk giat keseharian. Mudah-mudahan tetap kita ada kerjasama. Stiper sukses selalu. Amin. Gini iso Iki serius. yang ngucapke. Nggih, muga-mugi sae pun ngoten. Saya apane? Sae sak kabeh mah wis menyeluruh sae iki. Ya ngono ya apik. Pokoke sukses sae. Kowe anu apa? Iki kok aku mung pisan iki apa kontrol meneh iki? Ora pisan iki wae wong iki wektune wis mepet kok iki mung digo sulih Dukuh Pak Dukuh Paingan kok. Iya, iki jane dukuhe ngendi? Pugeran kok. Oh, sing duwe Casagrande. Wah. Tenang wae pikire. Anggere mene dadane dipuk-puk ki sing duwe Casagrande. Ha ning ya ora nyawer ya wis. Dukuh tipis ngono wae. Aku mau wis deg-degan ning kae iki aku. Aku wis deg-degan aku ning kae. Ayo Nik, kowe sisane medhone. Lah tenan. Nik, ayo Nik. Ya, dikancani Yu Prastiwi. Ya, muter. Wah. Kowe nang kono ora apa-apa. Wong tak aku sing ngakon medhun kok. Nek ora tak jatah lho. Ora urusan kok. Berarti aku tok. Aku tok sing. Ya mesti dhek wae nek kowe ora usah ogah-ogah. Bapak. Lah ra tenang. Aku yang graeto kowe mau iki. Bapak. Lah duh, lah kok nggawa kanca-kanca mengkene anggere nang megu kowe iki. Pak aku kangen. Ayo sampe wae. Kecup nek kangen dikecup kok ya. Pak. Sengeni mbokmu.
Kok bajune beda to, Pak? Ayo Pak Dukuhi saura-urane iket ke komandan Matador. Matamu. Oh, Matador. Iki Nggawa bedel mboten, Pak? nggawa loro ya, Pak ya. siji. Loro aku ora loro kok. Aku ira loro ya, Bu. Mendosol kuwi iso. Iki kok ngerti nek ndek bedel loro iki ketemu wong ndi? Sing siji nggo nembak penjahat. Sing siji nggo nambahi wong. Maksudnya nggo karo bojomu. Lah kok Nggo nembak bojone. lah rak kowe. Bener ta? Ge. Bapak. Iki kok nusul arep ngopo kowe? Kangen. Oh lah wedokan ngetek kuwi. Lah jarene kon ibu kon ngetek ben entuk sawal. Ya wis kono ngetek kok dolen murah no. Wis. Waton sak payune. Iki gak mbiyen awake dhewe gawe iki kepiye kok dadane kok mung kene iki. Bapakne ya edan, anake ya ngono kuwi. Oh. Mbokne Wis gak ora apa? mlendas-pledus nah. Mbokne ora apa? Ya ming rada sithik. Ya, Ya. dilagokke. Apa niki? Piai telu. Ya liwung, heeh. Nggih. Iki aku ndedhe tokah. Wah, elok. Piro iki mau? 2000 meneh. Duku cekelane 2000-an. Nyatane ku ya gelem wae kok. Gelem bae regaku cen Kula 2000. sangane mboten, Pak. Okah iki. Tak rogoke napa, Pak? Kowe entuk. Kowe iki senengane kok basa raga-raga bapakne kok senenge ra jamak. Ya, kowe Kowe sik kowe ora ngrokok kok malah kowe arep ngrokok. kecandak pokoke. Ya, monggo. Wis gek dikekke sik ditokke kuwi sing jero. Anu sik apa jenenge? Apa? Sandangane dienggo sik nggo kacamata. Kacamata sik Bu ben cantik. Heeh, men kaya Japar. Wah. Lah iki. Lah rak tenan. Kowe mesti saya memek kowe iki anggere ngene iki. Lah wong ora kacamata kowe ora weruh kok jam ora kaca. Lah. Oh, ndak suwang ta iki. Tak kira apa. Sok Ben mbokne memek anake petong iki mengko. Dadi aku sing remuk iki engko. Ya ora apa-apa, salah pancen nek aku nek mayang ning daerah Mego sing guru murmuhan kowe kok. Lah ya wis. Iya. Iki mau, ajeng mau Pak Lurah wis dawuh karo aku. Lah mengke sinten Pak Sinding? Wis dukuhe Mego anu pugeran mawon. Oh nggih. Ngono. Yo dilagokke ngundak wektune saya Belanda. Nggih, lek nembang kowe ngopo? Engko tak wene deno. Nggih. Iya. Wah, aku kok dikira Tenan lho, Pak. tipis. Nggih. Oh, engko tak wene. Saniki riyen pembukaan riyen, Pak. aja saru-saru ah. Aja ngomong-ngomong Ngomong iki ke ngono duit. Pak Riko Oh, karo oh, niku. mau. Aku lupa Aja. dosa-dosa. Ya kene aku wae. Lho. Piye? Wis ya, Jaluk mbokne sik. wis engko wae bab duit. Lah anake sik kok mbok. Bab duit saru ora dirus nang kene. Wes ayo. Ya, Ning monggo. aja lali engko tetep dikake. Ora nang omah tak wene ya. Ayo. Ya, yo Bras. Terus dolan apa? Wah. Iki jan ge apa? Ku ndak kepancal raine. Yo. Oh alah, iki geng biyen gawean ngendi asline kok iki. Ya wis ben aku Saniki genep-genep. nggih. Yo, wis dadi mulai. Ya, monggo, yo. Iki apa aku ora weruh. Ayo ora ora kabeh ora apa-apa. Awakmu aku weruh. Kowe Ya, kocone montok-montok.
Ya ben penting aja kathoke sing mlotrok. Ora joget, Pak. Iki lho. Ya ndi meneh? Emang kok nembang. Ya. Aku rumas aku sing ngomong Prastiwiroane kok sing gembroblos aku ya. Lah ngopo to? Ora apa-apa wis. Yo. Cah baik-baik ya. Heeh. Melih, Pak. Yuk. Sapa sing baik-baik? Aku. Cah iso nggo tulodo e. Para waranggana. Kowe iki ora iso ngatur apa-apa. Sing iso ngatur ki wong lenang. Lho wis do nakal melu aku lho. Yo. Yo. Sabtu pandita. Kacamatamu kok mlorat-mlorat to? Tak ora weruh aku. Ya kuwi sesuk bengi dipaku ro matane dadi kok. Iya. Jaremu ne ora weruh kok anggere tak ulungi dhuwit kacamatane didukke. Nek dhuwit weruh aku nek dhuwit. Wah. Kok ya weruh? Weruh. Oh. Yang namu kandhanono nek karo wong tuwa mbok ora ngusuh. Ben bapakne rusak. Wah. Kok iki tau rusak apa piye? Nek aku gelem wis lho mesti kapan kan. Bu, tasik. Tobat. Ora usah ngomong ngene-ngene iki. Aku iki tuwa enom ya kowe. Wah. Ayo. Ana. Yuk. Yuk. Pak Duko sih, Pak Duko. Heeh, duku ya ben nyanyi. Nyanyi, Pak. Apane sing mlotrok? Biasane Kok benakno wis nek mlotrok. Nyanyi, Pak. aku Pas teng mriko niku lho, Pak. iki sing lewung sing ndi? Jenengan. Sak-sake ana bapak wedok ngono wis. Jan motor wae iki. Iki kok ketoke kok lebyur aku tenan to iki. Ayo. Iki jaluk citra. Galuk we lah aku kiring kene golek dit iku. Oh. Ayo lewung sike ora wong wakon jaluk wae. Kacamatane ora keke nggo cangkem aduh. Wah, gleleng e. Piye? HP. Atine wong nalikane ayo tadilaku anggono ati rinten siang dalu Sik, kowe iki ora wangun. Ya wis ben rawangun iki doyan kok rawangun. Nek arep goyang kaya kae sapa? Zaskia Gotik kae tiru anike lho. Piye nek? Piye le goyang iki? Ngene iki lho, Bu. Ngene kok delok nggih. Oh, wangun. Iso banget aku kuwi. Ayo coba. Oh, iki. Atek iki apa iki? Iki nek cara layangan iki jan ora muluk blas.
Oh bener nek cara layangan blas ora muluk. Ning biring iwa biring. Ayo bodine nggon layangan wis lawang-lawang. Kon munggah mingkat-katek nyembir-nyembir ora ketho. Oh. Dadi ditarik ora munggah malah ming dene. Ora ngatek-katek gono dene ora jelas. Nek ra cukup tak antel. Kok kowe untunge cukup. Iki nek kene dudu dukuh. Apa? Iki matador. Matador. Dukuh nek nang omah. Oh, Nek dadi nggih. anak buah Pak Lurah. Oh iya iya. Iki matador. Ha iya. Matador. Lagi Nggih. bertugas Ini kok kepilih ya dadi dukuh? Wah nggih. Nek aku dadi wargane mau milih kowe. Dukuh kok edan. Etanmu ya do diputuke ngene nyatane aku ya kon munggah karo dukuhe palingan karo. Kok kowe gembrobian ngopo? Sumuk banget ya. Ha copot. Apane? Apane? Lah iya nek anu apa ya kipas-kipas apa piye kok malah gembrobian teman-teman ambune ora cetha. Ampune ra cetha. Ambune ra cetha kuwi sing dipamehi Ya tok goleki ya. Yo. Gek kowe mambu ra kowe? Ora wangi no. Oh to. Heeh. Mampu ya tok goleki to. Koh, ndak arep. Iki kaya nek aku milih sing nom nek saiki. Apa? Kayak kowe iki nembang. Kowe iki njaluk dhuwit ora nembang. Ah, kok sampe diwo. Picak. Ojo plotroke. Ora. Paku karo matane. Yo. Matur suwun. Saya bilang-bilang Dite. Ayo dikekke kok Dikekke yo. sapa? Ayo keke Ani kuwi. Lah aku ora. Ora kok yo. Prastiwi. Oke. Wow. Meng dhuwit Kowe anggere dhuwit ngenci wae ngono aku leladi ra gelem. Ngeladeni Pripun apa? Pak Dukun? Ngene iki lho, ora kaya kowe iki ngopo butuhe. Nggih. Nah soal iki kuri nang Parangkusumo kok. Dadi gaweane. Nah aku wong elit to. Lah kan ya ajarane ibu. Aku mung sok story. Pripun Pak Dukun iki turahane nggih sinten? Sok meneh nek tawane Dirna rasake mbokmu. Lah, Oh, alah mudine sapa-sapa. Aku ki antek keloro-loro aku. Kadang-kadang ora diweke wedang wis aku trimo wae. Ana kangge sing sandian ngentut. nggih pun saniki niku mawon. Alah suwen. Lah. Wis gek mlumah. Wah, Gek mlumah. Lu kei duit? Hah? Maksudnya berangkang kuno lho. Pak, Pun rampung ta niki? Ngapa aku kok tok seneni? Apa-apa. Wong tok kon kok seneni. Kon ngapa aku ora kon kowe kok? Kon edan? Asale gelem. Ya gelem duit e. Aku ki Kuwi wong tua apa bocah? Heh? Wong tua apa bocah? Lehmu menilai apa? Lehmu kematke. Nek bocah kok wis tuwa. Nah, iya Nek Cek. tuwa kok pikirane kaya bocah. Yes ben. Kecen nek takoni. Yes ben. Kene. Sen tak idak kabel e, Sen. Aja. Pun ta niki? Ampun. Pun matur nuwun. Iya. Sugeng Ambal Warso, semoga sukses selalu buat Stiper. Amin. Iya. Apik tenane. Iya, Prastiwi jan lambene elok tenan. Iya. Tegele ra jamak-jamak. Ayo wong didikan terminal ya wis ngono kae. Wong wedok apa ya? Ya wis ben ra apa-apa. Ya piye-piyeno kae sing marai Jim Setan Priprayangan ki melu nonton. Iya. Ladine ayo kowe esuk arep dijak karo Mas Kangko kuwi. Lho. Tenan kuwi arep laris ngejak Prastiwi kono iki wis laris e ora jamak-jamak. Ulo saya laris. Ora ming bengi tok, awan bengi mayang terus. Lho. Apa ora semplok sikile? Iya, ngejak Prastiwi kae. Sing marai Jim Setan Priprayangan do ndukung awake dhewe. Iya. Ngono ya, Mak. Ayo diteruske ceritane. Ceritane apa to, No? Wis manut wae. Malah takon ceritane apa. Sing baku ayo lakone diterus. Instruksi det pundi sing mau? Apa? Ana penyawan lho. Ah, wis kene. Wah. Kok sik dilakon-lakone kok lali aku. Wah.
Gus iki duit apa? Pak sapa Mas sing nyuwun 500? Ya, nek ra tokeke ana dalang ra iso ngadeg. Mbok cangkeme sing apik. Ha iso. Wong tuwa omong sak. Maksude Nek aku ra iso ngadeg aku ra mayang kowe ndedet wae. ya aku ider. Desak. War lali wah wis. Pahit. Pegaglakan 500 kaya cerewet to kowe. Wis kene gak wis. Lho kok sing lagi ditungke kok. Ya, Iki pira? 100. Iki pira? 100. Iki 100. 200. Iki pira? 100. Iki pira? 100. 400. Heeh. Iki pira? 100. Bali aku 100 kene. Hitungane wong kentir iki. Sekek wis aku. Ya engko sik kok. Ya. Lali ya, Ban? Wis. 500. Ya. Tak tambahi 200. Walah, apian le. Loh. Kok bagus tenan. Top bagus tenan bengi iki kowe. Edan. Seneng tenan aku. Ya, tak tambahi 100. Walah, apik meneh. 800 dadi Walah, nek. alah, bagus. Oh, ora bagus. Sik, saka kene tekan gone kono tak kendhangi le mlaku. Ah, oke mengkon ngono. Ampun aku tak kon jungkele gelem. Katon duit aku sak duit. Dandeng ketak tak trung tak drang drandeng tak dung bluk. Wis nek nak duit. Kowe ya. Wola nek tenan Prastiwi ora mangkati aku awakku kaya ora ndek kekuatan ngono. Iya. Sing iso marahi. Sing wani nundung aku metu saka bis ya mingkae kok. Mergane aku ngentut mambu banget ya. Sapa iki? Aku ngono, metu sik. Wambune kaya ngene. Lah aku sing nyewa wis ora urusan ngono. Ya ora apa-apa, Mak ya. Terus dhisik cerita. Iya, monggo terus-teruske.